Ada pita ya Pit ya? Rambutnya dikurungno iku lek nangis. Mulai. Coba. Coba ingkuri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lanjut di konten selanjutnya. Piye Mbak Ton? Oh ya ini rong mulai ya Mbak ya. Jam segini belum pulang. Laura. Gaji tukokno ira. Astalareng anu. Dapita 1, terus Mbak Palupi 1. Masa aku radus. Cari apa aja, guys? Jangan. Review. Asem. Terus menir. Bening. Masa kamu menir? Foto. Iya, foto. Widih. Terus apa sih? Ini apa sih? Sepalan Mie gulung kan ada enggak? Mie telur gulung. Ini ceker pedas ya Allah Mbak, aku komentar Mbak mau tak buka Kak. Bisa buka sih. Aja buka. Komentar itu. Lho enggak dibuka kabeh. Oh, selamatan nih. Iya lah Mbak. Dipakai Laura malah. Lah mulai menciring lho tuh. Ini kan Mbak apa? Mbak PE. Mbak ini Bapak lo. Sini Bapak. Sini. Asin mana? Ini Cek. Kita begini apa? Laura. Tapi itu punya Devita ya Pit ya? Rambutnya dikurungno iku lek nangis. Bapak itu ya. Jadi bapak ya. Ora. Sini bapak lo. Sini bapak. Kakak. Oh, emosi kuwi sing marahi. Kakak lu kasih. Gak usah kayak ini. Singgah deh. Ya singgah. Jajan mana tadi? Jajan lemper. Mbak. Kakak banget bosek. Cepat sing blater. Sama. Coba. Oke, setengah 5 iki. Suwi kone. Piye? Ubungno sak ubungan le. Iya, mae banteran yo teh. Batu juga terima guru-guru Bapak. Kalau jane penak. Iya. Alun-alun. Iya, aduh. Duduk ra. Oh, cek mau duduk. Boleh. Bedino iku ana, Mbak. Wes. Mbak apa doa itu Mbak. Sini. Duduk. Dari piye iki mau isinya apa aja? Ada ini, enggak ada. Ada apa? Apa ini? Ada martabak. Mesti kan lemper. Iyalah, seneng lemper. Ada martabak itu. Aku sing nyuting ngeluh Ira. Ada apa?
martabak. Ada martabak. Terus ada Lempar. kesukaan siapa? Aku liar dok. Namat yo. Oh namat erek to bos. Oh erek ngobos. Ada kesukaan siapa itu lemper? Ada apa ini? Tahu pentol. Tahu Iya. pentol. Ada apa ini? Mochi. Ya guys, ini jajannya ada pita guys. Dia nggak bisa review, dia kan nggak mau, nggak ikut ya. Dia nggak bisa review. Kandil yo ta ya. Kandil. Iya. Aduh, takut kita. Lepaskan aku. Wah, aku ramu tukaran nih tak menang aku tuh kiles tuh. Lah betang langsung didorong-dorong ini ya tambah lesu. Wes, apa nih? Apa nih? Telore nya. Mbok jajal apa ora? Waduh, dijajal terus piye iki? Ya. Yang satu bakal kayak Walah, telur linting. jaluk. Puasa. Maaf ya guys, ya ini anak-anak guys, belum puasa. Aku mbok ireni. Kayak menghargai yang puasa. Anak kecil guys. Walah. La ilaha Wih. Enak ya. Wih. Enggak usah. Enak. Enggak usah. Enak, mantap. Aku tak kemencet. Bapak yang pengen nih guys. Gak apa-apa, kemencet gak dosa. Oh, gak dosa. Hari ini gimana hari-harimu? Lesu. Besok terakhir sekolah. Lah aku cari ya, orang Besok terakhir sekolah. Nah, libur Jumat. Setelah itu libur Jumat. Wah kita. Wah. Jumat nyalwi nggih bubur ya ta ya. Nang kene persik-persik, Mbak. Persik-persik. Oh, kuburan yang kene. Oh, beli di sate. Syuting itu Boleh. Kene melak bubur ora. Ayo, Aku gak mau undang. mau. Kayak diundang. Kene habis nak kene Jumat kita. Oh Iya, Dik. Iya. Oh iya, nek Jumat yang mae lali, Aku guys. malam Sabtu. Lah yo Jumat. Lah yo Jumat padha ra. Oh iya sih. Jumat bengi. Oh. Aku sekolahan. Kelas SMP 9B. Oh, SMP ya. Berarti sing masak sampean, Mbak? Enggak, pesen. Oh, pesen. Buat keluarga. Oh, Anak mantanem. Ada lah. Weh. Ada pesenan ebungi sama kuwi. Ngono. Jadi ngomong bebek Jes gak duwe. Bohong. Iya anyar gitu ya, anyar. Bohong. Makanya kan pintu kamarnya depan-depan. Ya enggak mungkin tidak terdengar, ya ta. Enggak. Ora emang perlu. Pit bonceng bukan. Itu kancaku. Apa? TTM. Kancaku. Teman tapi TTV. Teman Kaca. tapi VC-an. Kanca sekolah. Iya, sekolah kok berdino. Anakku. Ya ora juga berdino sih. Kan Kan mau menemani tayo. tok. Weh, menemani. Lah mau pesenan tok masa gak oleh. Senani Pak. Dek gak tau senani Pak Mbak, tapi nek sekali senani mungkin menang. Kan wedi dek nek Pak. Sampai cerewet terus tapi dia gak wedi. Soalnya bedino kan wis kineni ya, Mbak yo. Jadi ini biasa ae. Nek bapake Tapi kan seneni Pak, Bu. jarang tapi sekali ini medeni. Nenek, Depita. Wedine diseneni sapa? Ya wedi Bapak, di ya, bapak. wedine ya bapak. Mbak alus-alus sama biasa ya. Oh. Ngono iki. Emang alus Ya, emang toh. alus. Iya. Aduh. Ya Allah. Ya iya memang alus. Cantik gue iki. Nangis. Nangis ta? Beno. Jare Depita bena ira. Bedino kan aku mbok tukari ya. Heh. Kenapa apa? Dia mbok tukari. Arbani sak barene iki Mbak Beni. Heeh, saiki. Tak ikut Iya, tapi gede cowok ora iki. Lem ngene. Maafan. Maafan Dang sama Mbak Rara jajal. Maafan. Kan tak lebaran minta maaf. Kan maafan. Maaf. Mbak kami saiki wangi. Kayak ditraktir kakak, ditraktir.
Ibu apa di traktor kok. Tapi ditangi. Ora ikhlas. Dihitung tambah. Lah kok Dek Mang, ndang tak utangi ngono ta yo Mbak yo. Oh, nah. Ya ini saya buat ciko. Oh, tak jupuk ae. Orang tak utang. Paketnya teko terus kon bayari. Oh. Pakete sapa? Oh lah. Lah ya padha wae duwe dhewe. Langsung Lah, paket. Lah tak ibu nambahin cara mana? Masak. Ya ora apa-apa lah kok. Salam gatal. Guys, kita menunggu apa? Menunggu ya kinten kowe aku goroanku garing lho rasane. Bentar mau isi. Aduh ya Allah, ya Allah. Tak upload. Loh, apa kuwi? Oke. Ora roy. Suara apa? Iya. Wis Guys, ki jejer-jejer nang kene, Mbak. Ki Mbak Rara gak dikasihkan. Enggak. Kakak gak mau kasih satu ah? Dijaluk itu. Dijaluk itu. Langsung disaut. Saut, guys. Gak melok-melok lho ra aku ra. Syukur kowe. Kudu jaluk bondonem aku. Nanti kamu mau main cupu. Mbak. Anak Belebono kulkas ora? Ta. Lah kok aku nek njaluk piye? Mbok kei apa gak? Siti, lho dikei ra, alhamdulillah kowe. Mana tumbal sadiem gak mbok gawe ya. Cara mana ya? Kayak Siti ta, Siti sepiro? Semene tak deno. Semene. Oh, wis bangan. Ya Allah. Hei. Kayak instan dek iki. Intan iki harus Tangane gupak ditilas. ya Allah. Oh, ngono lho iku esek sak sendok kene. Sak pucuk sendok Siti. Heeh. Iya. Tapi langsung jipek kok Kak delok Siti langsung digomai. Oh, kok, sendok kayak kakake ngono. Heeh. Ning ngene langsung dipek kabeh. Jadi kan jadi Siti. Ya Allah. Terus hatiku. Mau niki apa cara mana esteller kuwi dadi loro ya. Ma aku nek gak aku kabeh tak pek aku kabeh. Tapi dudu tok ndek. Ya. Penjiri ya. Penjiri ngeri. Tak suruh Kayak nganui ta, kayak Woi lele aku ki. Aku ki. Dek, sini Dek. Aduh rambutku dijambak. lagi yang ngono kok iso malah Nek menilik ngeri ya. Ya Mbak. kayak film horor. Malah guyu jalan nih. Ya Allah. Yo iki guys. Aduh, Mbak iki ketoknya cocok ta Mbak dadi pemeran antagonis. Iya. Mana film ya? Lho kok Lah iya. Matane ki wajah midha-midha Iya, iki. apa? Wes, kakak wes. Wes, kakak wes. Awake lemes kono. Awake remuk. Kakak ngesakno, kakak wes gak bertenaga kakak. Tenaga. Gak bertenaga. Ngene iki biasanya nek buka ning meja makan apa digelar, Mbak? Nang kene. Oh, digelar. Wes, Dang siapkan Ra. Siapkan. Nah, siapkan. Bersamamu Berbuka. bersama. Ya Allah, Mbak. Setengah hubung-hubung Mbak Atun kurang suwe. Kurang suwe. Mbak Atun kurang cek suwe. kurang. Cek Celuk kurang. kuning di. Teko padangan ngono lho yo. Loh, iya jane emang nek padangan iki wangi, Mbak jane, Iya, Mbak. Mbak. Di mana padangan? Ya ora ning padangan ya. Iya. Iya. Yo sesukne berarti, Mbak. Sok Sesuk kene nek. Sesuk wis gak sama elok Ra. gak semelok lah. Ya udah mau tidur. Gak susah apa. Oh, be. Bendira. Antarine Ra. Antarine Ra. Bendira. Mesti angger ayam iki wis suambat, Mbak. Mbah kena apa, Mbak? Wis aku lesu, aku ngelak, ngono ya Allah. Cek kok ning omah malah temen nek pas ning omah biasa malah. Aku lesu, aku kepalaku. Kayak Davita. Cilik ngono lho. Padani kok. Iya, rawe iki. SMA ra. Gua SMA. Paham. Sesuk idolan seragam ya. Devita itu seragam SMA, Mbak Rara kongon itu seragam TK ya. Ya, Mit. Sesuk Mbak nek budal sekolah idolan ya, Mbak. Ya. Ya, Gak sadar nek wis gede. Joi mbak gak sadar ya. Padani kok. Aku Semangat yo berarti. Lagi tak kira dek lagi SD. Segerang gaplok mesti pacar ngono kok.
Terus mudeng pacar. Lah VC ngene bener VC sopo kuwi tak ingeti VC. Bocor. Oh, lanang jenenge. Oh. Devita ki mesti info A1 iki. Soalnya Violet iki. aku wis delik-delik toko kono yo. Wong ngudak kuwi bar langsung Gudak kita apa delok ora tak tutup lawangan nek kowe ora roh ora tak delokno kuwi HP nem. Masa ada ngono? Terus bar kuwi lagi langsung dikandani. Ndara bapak. Tapi bapak cak lho. Ke Disney nih. Walah Rame Pak, kowe tahu apa gak Disney? Dek. Ya Allah, aku padahal lagi bintang-bintang. Ini cerita dulu ya. Tak denger aku. Gak apa-apa. Kowe tahu apa ora disuwunani bapakmu sampai kowe wedi sampai kowe nangis? Nek SMP juga langsung dari Pak. Ya apa? Pas apa? Pas pacaran mesti. Dalam hal apa? Bahkan pas apa rekreasi ketan jadi jaluk klambi anyar lho. Kan kesel rekreasi di bak klambi ae ngono. Iya, terus aku menang. Terus dhek menang. Kayak nangis tapi Mbak. Iya kan ngono dhek. Saya sering Pak iki wedi. Nenek Davita tahu gak Disney bapak? Sampai Davita takut. Sampai Davita nangis tahu gak? Kapan? Putusnya kapan habis merencanakan? Berarti Pernah gak dimarahin bapak? Sudah pernah. Pernah. Dhek prek nunggu lho. Oh, bapak ngono. Tapi kamu sering diposi ya, Mbak bapaknya. Heeh. Ya kan iki lah artise. Aku serep nyeneni ya, tapi nek seneni Pak aku liwat ngono kuwi. Oh. Cara ngono kan aku nyeneni gak apa-apa, tapi nek seneni Pak aku wakel lah. Iya. Tapi gak lilo Disney Pak. Tak seneni aku buyak ngono. Seneni Pak aku. Lah kenapa? Are gondok ngono lho. Udah bebakku. Mbakku yo ngono. Kan apa jenenge anak diseneni yo mbek masku ngono kuwi. Terus mbakku ngene iki. Nek seneni awake dhewe gak ngono. Iki gak nglairno. Ngono nek mbakku ngono. Gak nglairno, gak urusan menyeneni. Padahal mama yo nyeneni. Terus masku ngene. Jano iki piye? Aku mbok kon piye? Lah nek ora tak anu ki anak kene sing wedi. Masku ki yo Dene ngono. Pak biasane. Gak apa-apa, latihan mental jenenge. Jadi sobe nek piye-piye gak gampang cengeng. Aku tapi cengeng nih, Mbak. Cetok. Tapi kowe tau baper kok gak pas be aku apa be Jess? Iya. Nek panek Kadang kan tak eleng nopo kan aku biasanya kan adanya kayak nyeneni ngono. Iya, nek Mbak Pal kan biasane nek Saramono ngongkon apa piye kan koyo nadane kan lho pernah gak nek ngono Mbak Jess lah minta tolong atau apa Rara pernah gak ngerasa kok Mangkel. apa baper apa lara ati Oh, biasa ya. wis roh karaktere berarti. Wis serat. Berarti nek Mas barbar ya. Mari ki aku kadang iki nek ngomongnya ya gak sengaja guys kayak nadane iki tinggi ngono. Aku mbek Mbak Pal soalnya wong loro yo ngono tapi bar baca loro ngono. Jess mana? Mbak, ki lho ngene. Oh iya wis barbar gak terus kegawati sampai engko dibahas. Bali yo kok mulai wis yo dadi sepurane ya nek mau wis ngono-ngono tok ae. Cah loro terus nek ngrasakno sih nek Rara mbek Sukma insyaallah aku mbek Mbak Pal yo cocok yo Mbak masih damel koyo Rara ki gak baperan terus kok siap ngene ngopo kok dikandani ki cepet nyetel lho Mbak. Aku senenge kok diendah memene wis kekek anu ki mbek Rara. Kadang yo nek laline jenenge menungso kan aku dhewe padha mbek Mbak Pal mesti padha laline. Tapi dekku tetep tanggap, cepet tanggape anu ngono cepet aktif nek Rara ki aktif banget. Dadine penak. Dadi kene kenapa kadang Mbak Pal yo wis digolekno wong jaba neh ngono ki kadang Mbak Pal yo ngomong ning diendah oh yo ndah nek aku cocok ora ndah. Bapak karena yo angel-angel gampang Bapak lagi. Gitu. Terus alah kok ngetot sama. Sabtu ae konten. Cek suwi kalau cek suwi. Satu acara apa? Suran di acara. Ya wis berarti itu. Berarti sampai nganti lebaran. Bar bodho. Nanti foto. Aku suka ya kira ada teman. Iki gak kerasa yo. Ya nah. Nek lebaran libur ya Mbak. Sing biyen Seminggu. Gak sampai suwi. Ki aku apa price iki guys. Boyak iki guys aku. Aku pengen menikmati lebaran aku. Mene Jogja. Gak ro nek Mbak. Urung-urung mbak aku mbak. Tapi aku yo mudik ning omahe apa ning keluargane ibuku. Ning
Ning mbahku. Ya mbahku sebenarnya wis gak enek, Mbak, tapi kan jadi Omahe dulur biasa dulu. ini. Sragen. Kaget sekali. Bapak mudik ke Seragen. Nek setiap lebaran kan selalu rono. Jadi Mbak Jess calon mertuane. Gak, Mbak, aku Gak. apa? Bapakku gak pulang soalnya. Lebaran ini bapakku gak pulang, guys. Bapakku lembur. Minggu kemarin gak pulang. Sedih ya, Mbak, Ding. Bapak lu bisa dudu aneh. Tanggal 14 sih ngabari, Dek. Tanggal 14 15 udah bisa pulang, sama 30 31 udah bisa pulang. Jadi kalau bisa nek adik mau lebaran ya dikongkon yang gini omahe tante. Tapi yo mbok kok karek banget. Soalnya kan gak ngerti kok libur diendah ya berapa hari. Ya kok didelok situasi dan kondisi aja, guys. Ya Aku wis. mudik iki. Wis sumber. Ning ndi lah ning Bang kono le, wis sumber. Tapi tak iki. Masa Tekan, Mbak? Mbak. Gak gelem Semengitak, nginep semengitak, kono gak gelem. semengitak. Oh, semengitak. Ah, Tapi jane yo dulur-dulur do mantuk. Sakjane. gak enak sapa yo lelek yang dingin-dingin kuwi Oh, main. alah, gak seru Mbak, gak seru Mbak, gak seru, gak seru. Ora enak. Anak-anak mbahku soalnya dadu Mbak yang di Masku Jakarta, sampe di Kalimantan. Jakarta. Oh. Tanggal 28 juga. Oh, 28. Lah libure kudu kurang 4 hari kok lagi libur. Tapi datangnya jam 3 pagian gitu. Iyalah pas. Nah, aku ini malah ket biyen mudiknya anu, guys, luar kota ning Solo. Soalnya kan nama aku sih Solo, Mbak. Jadi cepu mesti mudiknya parahnya ning Solo. Lah ya aku mau dikon ning Jalan. Sragen mesti. Soalnya gini aku masku sing luar kota kuwi mesti rene iki lebaran kedua. Jadi aku mesti luar kota paling kalau ning gini anu ngono kuwi lebaran ketiga ngono kuwi lagi. Ya wes ayo kita mau bubur di rumah Mae guys. Iya, kita mau buka mah Mae lagi. Wes Makasih, Mbak. sama-sama. Ya, dari Mbak Enda. Oh, Terima Mbak kasih. Enda. Mbak Mbak Indah. Enda, makasih, Mbak Mbak. Enda. Bilang, Terima kasih Mbak Enda. makasih, Mbak Enda. Iya. Sarani udah. Alah, isi. Aja ngene tapi ngene. Ada Oh, alah. Oh, Wes, nah Mbak. kecireng nih, wes ta Penutupan. Ya wes, guys, ngono. Yes. Balah wes. Mulai. Coba, Mbak. coba ikut Iya, mau ujuran aku. Ya wes guys, kalau ada yuk guys ya tunggu kamu kerja bareng. Rezeki ini ingkang lancar, urusannya dipermudah, dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah. Untuk sing lagi sakit, mugi-mugi diparingi sembuh. Untuk pejuang garis 2, muga-muga diparingi momongan sing soleh-soleha sing iso ngangkat derajat kedua orang yang berguna untuk nusa dan juga bangsa. Mohon maaf jika ada kurangnya, salah kata atau salah perbuatan yang tidak berkenan untuk panjenengan semua. Kita pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cuy.